utape dedya kaya Pak Kayit Yaksa. Oh kita ingkang mangsa jalma bandaku ya donyaku ya tak-takku tari kowe minangka dutaku nek tlatah dene etane gardu listrik mari ngono nek perempatan belok kanan nggonmu melu karo Mas Imam piye coba kelur parek kelur sampeyan diareke Mas Imam piye jajal ngomong iki Mas Imam nang kene lho. Mbak Fitri, ndang belum. Ora wani ngomong. Sutar maju. Rene sutar. Piye tar? Piye? Wes sama Mas Imam. Lokasi tadi gardu listrik. Pamet. Enek perempatan belok kanan. Pamet iki minangka sesepuh. Pamet. Kok bilih wonten wigatos ingkang badhe kawedhar dhumateng Mas Imam monggo. Wes. Ya, piye. Oh. Nggih. Oh, nggih. Donga dinonga ya Pak Slamet didonga-dongake muga-muga Mas Imam nggone manggen nang kene pinaringan terang. Ayo Slamet tinebehna saking gudha rencana cintanipun saking kanugrahan. Amin. Piye? Kejaba manggen nang kene nggone duwe gawe ngedene apotik pas. Uga didonga Mbah. Muga-muga apotike ora ana alan apa-apa laris dodol. Biar tambah semangat Lur, live-nya kontennya biar tambah semangat. Khusus kanggo wong channelnya baru Lur. Diumumke sapa wae sing jaran Sakrata Banyuwangi duwe kelur awake lara, marane tuku pat di subscribe Lur ya. Ini channelnya baru. Rungokno. Khusus wong tukang jaran sak Banyuwangi. Yang nonton banyak rezeki. Lek awake gerah ngelu nek tuku pat masih segala urusannya. Amin. Heeh. Bayar. Sulit. Sawise dongake Mas Imam sak keluargane khususnya keluarga besar. Penjane Ibu Suntami Mula Boyono. Sulit. Aja padha ngendhat ing kaprayenan Rama Sauntara keploka sing rame kaya apa olah kridaning Prabu Kayit Yaksa. Ayo Pak Kayit seblake sampun Pak.
18 bulan Songo di tanggal 18 bulan Songo diagendakan setiap tahun ulang tahun pas nanggap jaranan meneh tahun ngarep kita nono ya tanggal 18 bulan Songo nanggap jaranan meneh setahun sepisan ulang tahunnya pas ya ya kalau sama kuitar keluarga besar Bu Sanawi kalau Pak Imam didunga-dunganya akan begini tahun ngarep bisa nanggap jaranan Allahumma iya Pak Kayin setuju bener setuju loh mas wong-wong mas wong-wong setuju loh mas gampang isto gampang isto nah saiki sing jaran dituju sing delok tak tekoni bapak-bapak ibu-ibu umpama tahun ngarep ulang tahun jaranannya setuju mboten suara masyarakat loh Pak ini suara masyarakat loh nggih sampean diteni nggih lek tanggal 18 tahun depan Pak Imam gak nanggap jaranan diparani nggih lho sing jaran yo iki panjake yo iki sing jane yo iki sing dalan ganti mboten sing dalan diganti iki sing dalan iki kari jalange diganti lho ora sida merdeka nah geleng-geleng ya Mbak tahun ngarep ditulek lah arek tahun ngarep tanggal 18 ya ulang tahun pas nanggap jalan meneh Mbak Kayit monggo bacot ya Mbak wah ya iya lah larap juga di Indonesia makanya prapatke Mbak diprapatke monggo kuat nendang sampai satu tuking kuat boten loh sak menit kas ganti oh sak ganti oh nggih kula niki mawon pengumuman diumumkan buat masyarakat Ngampel sakniki 10 orang lek badhe tes napa Pak kolesterol cek kolesterol komplit mudhun yang sedoso monggo katon lebet gratis khusus sekarang monggo sing badhe mriksane awake mundhut tiyang sedoso sakniki gratis monggo sing awake kejuli niku badhe dipriksane monggo katon lebet gratis 10 orang ayo Pak Gambok diwaki golek Pak wong 10 sing badhe mriksane awake saiki Pak gratis wong 10 monggo anu Bu Sri kali Bu Tami katuran foto riyen kali sejaran monggo katuran lanang ojo TKB maka Pak anu Mas Kot anu foto Bu
Bu Setami kali Bu Sri. Bu Sri Bu Setami monggo katuran tengah jam foto riyen kanggo kalih sejaran kali bose. Monggo. Monggo Bapak Ibu sing kagungan awak keju-keju dinten niki nggih pundhut tiyang sedasa cek gratis langsung wonten mlebet niki bose mandhap. Monggo. Langsung teng Pak Iman. Masa penonton kontrolnya mas.
Mas, Mas Imam. Mas Imam, Mamat
Ojo Ojo ayo Bukan Surabaya Wah, itu tanpa nol. Yang mana nak waranan nak? Waranan nak? Tak waranan harus salah nak? Kau tak untak ke nyawamu ya tentu hebat ini wah wujuding kembang manca warna rina palan japa matra patekaji ilmu jaya kawijayan nuwun pangsane Gusti ingkang Maha Kuwasa kembang ingkang wis rina jatra kasabet jiwa haigane sak maha suyuk kali awas
Rono salung tunggal nutupi Praban Rasaka matokaji ilmu jaya kawi jayan katompo semedini idane Gondarum sumungguh ana nantane sok saya gede sagunung gunung pitung gunung gede ayo wah ora tantoro ayo ojo layu ojo mlayu peset pasenari ayo kantong sarosamu ora tak rasa ayo tar digoleki tar sing gawe perkara ya kuwi. Sing gawe perkara kari, Mbak. Sing gawe perkara kari. Candaan, Mbak. Candaan sih, Mbak. Sing gawe perkara kari. Kari, Mbak. Sing gawe perkara ketok kari. Perkarane kok kari. Lah ngece to, Mbak.
Ayo perkara yo kuwi, Bang. Yo kuwi sing perkara. Iya. Lah, rasakno. Perkarane yo kuwi. Sorayu kejatiban pasabe kejatiban kejatiban ayo nih ojo rayu lari ojo rayu ayo ojo rayu cabak sirah wah mati wah gadoli bang gadoli setan kan gadoli bang gadoli brodol rambutnya gitu gadoli Mbak Iwon pada Thank you.